Palestina. Kang kebut jero kas moro. Dek Laisa non sewu. Sing berhubung sing njaluk Kang Coro mundekne iki player. Tulung no. Kacane dipikir nono. Ya iya no. Saja-saja ta Mas. Mas Kasmadi. Lho kok ya ora Kasmadi, kok ora Kasmadi? Oh, kelihatan yang pakai baju hitam ya. Oh iya iya, alhamdulillah berarti Kasmadi jero gambare. Ijono gambare. Nek Jarot mana orang ngerti nek Jarot. Mana orang ngerti? Apa meneh pendol blas ra udeng. Nek Rasno mana ngerti? Rasno kalau butuh kene. Iya iya, Mas Rasno salah. Nikah, meh nikah nanggap kosida El Safat pimpinan Dokter semuanya. Oh iya iya mesti. Mas Bendol. Mas Bendol iki ya. Klambine ora sedeng iki klambine iki ya. Ya silakan. Ya langsung dikasih ada mataharinya dunia. Ada matahari bersinar menerangi bumi.